Piye ceramah iki rame, piye masjid iki rame. Ngerti kurang? Ada seseorang yang sakhok, dermawan, di Gondang Legi. Nah, biasanya dulu pernah ke sini. Orang Gondang Legi ada nggak ini? Wah, ada orang Gondang Legi. Pak Haji Sulaiman. Beliau salah satu ikhtiarnya ya. Untuk menghidupkan Hari ke-9 ibadah atau malam-malam pada bulan Ramadan ini dengan meramaikan teraweh di rumah Abah Sulaiman itu. Wah, luar biasa, sayap emas. Orang dermawan itu. Orang dermawan, tapi yang ngono kuwi lucu. Enek perkara apik, kadang wong sing ora cocok kuwi menghujat. Hujan ya rame iki. Apa golek duit anu. Bukan masalah terawih apa golek duit. Ya pancen kapasitasnya Golek masyarakat harian. Ya dhewe ngono kuwi ya. Wong awakmu lho kadang arep buka ae lho. Arep buka, arep jamaah maghrib ae golek masjid sing enek takjile. Ora enek ngono kadang ra sida menggok. Wis bene to. Malah harusnya kita menjadi orang yang, kalau panjenengan itu ingin menjadi orang yang baik, dukunglah. Abah Sulaiman ini dungane sehat aja. Wah, rame nih ngalah-ngalahi ST, Pak. Trawehnya, ya Pak. Trawehne karo rutinan ST rame kono. Teko dalan-dalan ngono, rame traweh. Oh, gak apa-apa. Lha istimewa kuwi koyo Abah Sulaiman. Lah wong-wong baru sing maidu-maidu ngono iso apa jajal? Kok sampai sing maidu margono ngono tak adahi dhewe. Lah kowe maide mek cokrak cakruk koyo ngene, ngene tak barene dhewe. Itu pola dakwahnya beliau. Nek kaya aku dakwahe wis ngene iki. Istimewa itu Abah Sulaiman. Didongakne sehat panjang umur. Luar biasa kalau dia ningali liwat liwat, Masya Allah. Dan orangnya tidak cari apa-apa. Ya memang ingin menghidupkan malam-malam di bulan suci Ramadan ini. Man qoma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Barang siapa yang menghidupkan malam-malam pada bulan Ramadan ini dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Seluruh dosa-dosanya yang telah lalu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Makane nek jenengan mampu kaya Abah Sulaiman ngoten niku sae. Teng Mbah kula riyin nek mari traweh niku teng Udanawu obyar. Kricik cah cilik-cilik sowan. Biar duit sedekah. Mboten napa-napa. Sing tukang maido ngono kuwi wis ora jelas kuwi. Wis kuwi mang krana jamaah, tapi bagiane tugasnya memang Kulone tembok lho. Pancen. Teras kuno ono teras. Terus bulan Ramadan ini selain tudha'afu fil a'mal, turfa'u fi darajat. Dikatakan juga oleh Imam Ibnu Rajab, tughfaru fi sayiat. Bulan yang penuh dengan maghfirah, ampunannya Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa kita. Makane jauh ngapura, Pak. Makane jauh ngapura. Ojo kaken lah, ojo kaken atraksi, nggih. Ojo kaken atraksi. Kosong-kosong ini kadang malah wis nganu iki apa-apa wis aja kaken polah kegiatan-kegiatan sing ora manfaat disudut.